Sing pundi? Sing niki. Walah sing iki kan keri. Kok sing lanang-lanang keri? Oh ngono. Sik ta manggelane sing iki lho. Iya, aku ki yo iki jantenan lho Mas bocah ki aku ki teko mau ya jan nyolo wedi. Kok iso? Aku teko mau ki nyolo iki. Banci ae wis teko. Ngono ki dadi tepane. Ngawur ae. Lah aku lagi Assalamualaikum. Aku ngono ta. Sembrono. Assalamualaikum tak asal. Yah ini banci ya wis teko. Lah muni ngono ki lho. Sembrono banget. Sembrono kok iso banci. Wong kene iki wedok kok banci. Rene sik. Mula kowe iki nek dadi Manggala aja turu Tegal. Lah gini ya. Lah diwedaki kancane putih mlusul lah kene klawu kok, Mas. Ora, pancen yo nguwi kok iki. Rasa ditutupi aku mbiyen yo duwe. Biyen yo duwe. Saiki. Ngomongi operasi ki mau lho, Mas. Iya. Percaya. Rasa ndingkluk wae aku karo kowe iki semu krim.